Geger wonten samadaning alun-alun kersanipun Bapak Aswan. Sampun dungkap titiwancinipun kagelaran badhe ngaturaken goro-goro jejanturan. Bapak Begawan Adimutoyo kaliyan Rewang Mas Joko wonten samadaning alun-alun sidakep sinuku tunggal ngeningake aji pameling melingaken dumateng indang ingkang sampun dipun puni ingkang dados kulinanipun. Mawi sarat-sarono mebong kukus sing dupa menyan putih menyan dipunobong bel kukus mumbul wonten ing awiat ketrimah kali Gusti ingkang akarya jagat Allah Subhanahu wa taala. Indang sami rawuh wonten samadaning pagelaran wonten ing inggil panggung mubeng kenges kados jatra mambeting kukus sing dupa menyan nyiuk padha sanalika manjing raganing prajurit Wijayasari bubar takar dadi goro-goro caturan. Kudilawak oh.
Bye.
Ampeyaken kaya wong jolo kinepung wakul binaya mangap. Kul binaya mangap.